Pokoknya sithik ae rasa oke-oke ngundang tayupan. Nggih ngapunten kula entuk kabar mriku Jawa deres mriki mboten. Ampun kundur yen mengke larung kodanan teng Jawi. Engko Pak Kurmatan Pak Bayan mangke iki ben sawetriyen. Lho, piyayi teplon ajeng tayup niku. Lah nggih, sarate kan ya sawetriyen. Masa ujug-ujug tayup. Ra ngaten nggih Pak Bayan Martono nggih. Kasuwun sedaya panderek pangombyong nyebar godhong ngawis pun sah sumelang. Mengkene kondur malah teng Jawi teng margi mereka malah Jawa teng mriki mboten udan pun ditambah kali Pak Min Karang madep mereka. Niko caca wonten ponco hanggo bekso bebile para tamu sampun tempang sedoyo dereng Ibu Sari diajeng Eli iki Anita iki Dik Sri iki Dik Atun ngono rae wis.
mimbat salimane. Sound system ini kabadikan video syuting OVS multimedia Kinalis
sampi kalane sakte Oh.